Lah iya urung-urung kok nyemek tangan. Ora apa-apa nggo manasi kono. Sing bayar iki aku lho. Alah mbok men to, penting Aku iki bayari ora tau demok sinden, ora tau gandeng sinden. Lah aku iki malah mak. Jenengan ora tau mergo wedi sisan. bojone. Iya sampean ra nggo bojo ya. Tandane kok badah ketan gathuke wedang, kopi jahe kurang legi. Tirakatan nonton wayang tambah rame jajak Purwodadi. Alhamdulillah. Aku nggumun estu Pak. Gumun perkara napa? Panggung tratak ditata, gamelan wayang ditekakno, pesinden pengrawit wis samapta, sing nonton padha teka, dalan Ki Sigit Arianto, rong dina iki ragat entek pira. Nuwun sewu, mongko lho Pak Igit. Piye? Kula tok niki 20 yuta. Nah, Mas Bayu ben krungu. Iki lho, dagelan 20 yuta karo ngeleti genset iki lho. Bunda Yuyun 15 yuta. Mbak Ima, Bunda Yosi, Mbak Yudeni, Mbak Idan iki rut 8 yutonan. Tujune sing loro iki gelem 250. Delalah Pak Igit resik ya gur 750. Mula is kebejan Kowe alhamdulillah. kok roh air Mas aku. Mas Bayu sing bocor ya. Nggih alhamdulillah saged sowan mriki. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Sayang. Nggih. Dikenalke kene gareng yo pirang-pirang. Aku mau wis karo Mas Gareng Widi Leres. Wonosobo wis akrab. Alhamdulillah. Wis sore wis wiawianan. Kula nggih wianan kalih Mas Gareng Widi, para malah pun teleponan panjenenganipun pentas teng Pudak Payung Semarang. Nggih kula teng mriki jane jak tak jak ijolan karepe kula. Ben kono entuk cedak, kula entuk cedak. Lah Mas Gareng Widi le bales, "Ngapunten Mas, nek kula teng mriku nderek Pak Igit gak cucuk." Ya wis kono aku. Sembrono kowe. Kowe garapi aku padha karo garapi panitia. Alah mboten napa-napa garapi jenengan paling melu nggih arang-arange kok. Oh iya ya. Anggir janji kono iso ya ora teko aku to. Iya. Ngaturaken sugeng rawuh para tamu, para pamirsa kadang sutresna budaya pagelaran Renggit Purwa, nderek tepang gladiwanuh kula jajak gareng janakane wong Purwodadi. Kowe gareng iki beda lho karo Janaka. Janaka iki bagus, gareng iki pancen dadanane kaya ngono kuwi. Lho, gareng yo gareng, Janaka yo Janaka. Lah jenengan kirang mat, Kok kirang mat piye? kirang paham situasi. Lah maksudnya? Nuwun sewu Bapak Ibu mboten umuk mboten sombong. Kula kenapa kok macak ngeten iki pamrih kula niku ben ora dicemburoni karo bojo kula. Kula niki tipikal wong setia. Kula nek dandan elek wong do gak gelem klirik. Nek kula dandan bagus do seneng karo aku, atine bojoku piye rasane. Mula tak elek-elekke menjaga perasaan wanita. Jajal nek aku lugas sinden ora mulih Bapak Ibu. Lah. Mergo tanggapan sih. Nggih, pripun Pak Igit kados pundi raosipun pentas teng Wonosobo? Atis. Ah sami kula nggih ngaten. Mongko kula Manukku kok ilang aku ning pikiran. Jenengan ampun sembrono lho Pak Igit kok malah. Ning estu ngremenaken sanget penontone tumplek-blek Pak Igit. Saking kuatahe penonton kula kok jagongan kalih penonton. Piye? Nuwun sewu to Bu, mriki penonton rek hebat luar biasa. Napa kathah ingkang sami seneng wayang kula ora ngaten. Heeh. Ibu le mangsuli jane yo gak pati seneng Mas. Lah nek nonton maneman leh urunan kok. Oh. Lah yo nggih to Pak. Lah yo maneman atase urunan dhewe nggo tirakatan nek gak dipirsani dhewe kon mirsani sinten. Iya. Niki bukti tresnanipun kalih budaya tegese nguri-uri kabudayan tilaranipun para kina wujuding tirakatan lek-lekan sedekah bumi rak ngaten to Pak. Nggih nyatane nuwun sewu. Bumi Pertiwi sing saben dina ditanduri jagung lan pari, yen dimasak dadi nasi, yen didahar bisa marki, awak sehat tur bergizi, nyambut gawe semangat kudu ngati-ati, muga pikulih rejeki kanggo nyukupi anak lan istri. Sing do duwe utang bisa nglunasi. Amin. Sing do Joko Prawan gendang do rabi. Amin. Sing do kerja mundak leh gaji. Amin. Sing tuwa-tuwa gendang do Ngomonganmu aja ngawur lho. sing ngawur kono dudu kula. Lah kok kowe toto do ndang mati arep ning ngono. Mboten mungkin nek kula. Ya tibane iki. Sing tuwa-tuwa ndang munggah kaji. Sapa muni mati mang? Sembronone ra umum. Oh, nguci-nguri kae ngacung kae.
Mboten pareng. Mergo nuwun sewu ana tembungan kuno sing ngandhake. Piye? Tuwa utawa sepuh niku saka tembung sepuh. Musik tak geser sithik. Sepuh niku sebdane ampuh, sak pangucape dadi, sak pangandikane mandi. Mula sing nom-nom nek karo sing sepuh kudu gelem ngurmati, engko nek disedhakke mundak malati kowe dhewe sing rugi. Iki nek ra kanca ra tak kandhani. Alah oh iya. Aku Gareng Purwodadi ya, padake Gareng Widi. Bengi iki lambemu kok lunyu kaya ngemut oli. Kapakno ya bar ngombe kopi. Oh iya, wis ta. Ini kok sedulur Kene lanang. nek perkara kopi, kene iki nggon nganu lho, UMKM-e kene iki kopi murni. Dari penanaman sampai pengolahan hingga produk siap jual. Wah, luar Nama biasa. yang ada produknya Kampung Kopi. Oh, jeng. Bang, gini tenan. Varian kopi yang dihasilkan adalah by natural, honey dan full wash. Waduh, bahasa Inggris gak mudeng lho. Aku apalnya ya kopi bubuk ngono tok aku. Kopi liyane gak paham. Nggih kene iki UMKM kejaba kopi ya no manisan Carika. Oh. Jeng. Kuwi produk yang hanya bisa ditanam dan diolah di pegunungan Dieng gini. Jeng luar biasa, alhamdulillah. Ning nuwun sewu Bapak Ibu, ora umuk ora sombong. Jenengan kok nanggap nuwun sewu ngrawuhke Pak Igit niku hal yang luar biasa. Tek ra luar biasa pripun? Sebabe dalange hebat, pengkrawite mumpuni tur hebat. Nuwun sewu sing ngendang Mas Bari, kejaba pengendang niki dalang kondang. Sing jaepong Mas Rangga dalang kondang. Terus sing balung Mas Dodo enjing-enjing mayang dalang kondang. Mas Ragil sing rebab dalang kondang. Mas Saestu Didi niki dalang kondang. Sing beduk tambal ban lho. Gak sak jose. Punten. 80% menika dalang sedaya. Kandhani kok. Klebu Gareng Jajak menika nggih dalang. Alah mboten sah ngoten to Pak. Lah isin. Menika sarjana seni jurusan pedalangan. Isin aku lah. Ning dalange ora payu, payune gareng. Loh, kamu harus bangga bisa menjadi inspirasi teman-teman lain. Sopo ngerti bagus barang sing nyaron ki dalang kita ora payu dalang, aku tak gareng ae cah kaya Jajak. Ngono ya iso. Ngono kuwi. Nuwun sewu Mas Bagus. Jenengan nek kepengin gareng modale siji Mas. Apa? Kudu bagus kaya aku. Ora ini gur diorek-orek. Diorek-orek nuju pacaan. Nek ora nuju pacaan anggere wong njaluk foto. Wah, bagus sing. Awake dhewe kok dilem. Ah nek ra aku sapa sing ngelem bojo kowe wegah kok. Oh iya ya. Ning estu Pak, kula nggih nembe pisan sowan mriku ing Laladan Wonosobo, mugi dadosa paseduluran donya akhirat, paseduluran sing mbawa berkah. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga sing muni amin banter tak dongakno taun ngarep munggah kaji. Amin. Sing amine dimpet telat 5 tahun. Pancen antrine ya akeh. Lah mula niku nek dungane tetep sing sae to, Pak. Nggih. Alhamdulillah berkah. Tetembangan ya, Reng. Oh ngaten, Iya, sendika dawuh, sendika dawuh. Nah nek bagian nembang kula paling seneng. Seneng pripun? Nek nembang kan mesti karo sinden. Oh iya no. Aku bar dinyek rek gak payu dalang gathuke apa gareng. Oke, golek kesempatan sing penak aku. Nah dia. Ki sebanmu dirawi kanca-kanca Cakraningrat Fans Club. Injih. Pak Wanto sekalian saking Kudus rawuh. Wow nggih CFC wonten Ko Semarang. rombongan saking Banyumas. Nggih to. Matur nuwun Pak sinten wasmane kesupen. Saking Banyumas niku motoran dugi mriki ndelah pas mati lampu Pak. Kula wau dandan saged dandan mergo disului kalih baterene Pak Banyumas wau. Oh, sembah nuwun. Estu mau nek mboten enten ngono ya judeg kula. Pangapunten alhamdulillah matur nuwun. Piyaine nggih tasih teng mriki wau. Sembah nuwun kanca-kanca Banjarnegara. Injih leres. Purbalingga kita yo ngelengke do penasaran. Monggo mriko-mriko wayangan nggih komplit sedaya enten dalu niki ning tetep milih jenengan. Alhamdulillah. Coba tak urutke presiden sing saka Rembang ya. Sendika. Mbak Imro'atul Ima Firdaus. Iki kakak kelasmu kuliah nalika kakak kelas 1 tapi. Alhamdulillah. Mbak Ima. Jeng. Piye? Aku nyenengke tenan piyaine. Wong ayu kene jumeneng ayu. Kene Mbak Ima jumeneng Mbak Ima. Nyedak pun kakang yo ayu. Panas mlaku ora nggawa payung sandale disarang.
Wong ayu. Sampean mengundang aku apa? Wong ayu. Ora sadurunge. Wong kene piye? Kene wong ayu cedak pun kakang sing bagus dhewe. Kok kakang iki lho aku ki pernah Mbak Yumu kok kowe muni kakang iki. Alah Mbak Yu yo malah saya penak lho andane. Kene wong ayu kita buktikan kepada seluruh masyarakat warga desa sekabupaten Wonosobo nek sejatine senadyan to aku dalang ning Patek Payu nek gareng kuwi luwih penak. Kok iso penak? Jenengan sing dicekli napa? Iki Dodokan keprak karo wayang. Beda gareng sing dicekli lho, tangane sinden. Lah iya urung-urung kok nyemek tangan. Ora apa-apa, nggo manasi kono. Sing bayar iki aku lho. Alah mbok men to, penting Aku iki bayari ora tau demok sinden, ora tau gandeng sinden. Lah aku iki malah mak. Jenengan ora tau mergo wedi sisan. bojone. Iya sampean ra nggo bojo iya. Tandane kok penak gareng nek karo dalang. Bayar nek gareng arah sepiro batine iki lho pirang-pirang. Ngene ya iso demok-demok ngono. Kandhane, ayo wani demok ran jenengan. Ora. Kandhane ya penak gareng mon dalang. Dalang. Alah penak gareng kok. Ya wis, muga-muga wit bengi iki sak teruse kowe ora tau mayang gareng terus, laris garingmu. Angger 20 juta ya gelem. Amin. Amin. Nek yo dalang barang ayo. Wedi dek Lah nek. piye to ya tak amini kabeh nek ngono. Aku sesuke yo dalang masamu. sesuk. Kuwi dalang tenan ora mbok disuluk nek dibuktekke iso. Nah. Lah ampun ngaten ta nyepelekke kula to, Pak. 6 modo-dodo 6. Ning nong. Suluk. Sarjana seni lulusan isi pedalangan lulus tahun pinten Mas Jaja? 2018. Orang 18 wah bocah wingi sore. Jurusan Tata Boga. Alah. Arep muni pedalangan itu isin. Pedalangan no. Kelahiran tahun pira to sane kowe iki? 96. Bocah wingi sore ya Allah. Alah jenengan rasah ngoten apa? Isin Aku SMA kowe lagi lahir. Napa nggih? Oh iya no. 96 nggih. Ning nong. Ayo ketokno nek gareng ya iso dalang. Ayo. Jumangkah anggro sesumbar tepuk tangan. Wah. Lho, Ambek lho. Iya. kandhane Urung bar kok tepuk tangan. apik aku. Baleni. Ini angkung-angkung ket sore gak enek wong tepuk tangan lho. Aku agak pisan langsung Jumangkah nek. Jumangkah anggro sesumbar lindu bumi gonjang kanjeng kumaludo kadya guntur ketok umu pingkang jala nidi mbak lumembak banyune kumambang tuhu sang Wisnu Bathara arsa hang klebur bumi Laras Purwodadi ngeten iki, Pak. Oh iya. Iki Tepuk tangan, Tepuk udah tangan. gareng jasa. Aku. Saya pundi? Saya kula napa Pak Sigit? Saya gareng. saya gareng. Gareng saya napa saya? Saya. Gareng saya napa saya? Monggo keinggal diberangkat nih. Mboten sios. Mboten sios budal. Ya sebabnya Pak Mudin mules. ora iso wis didusi kok. Ora mungkin. Kula adus dhewe. Oh iya. Ada Mbak Ima, ada Mas Gareng. Coba kalian berdua seolah-olah romantis seperti pasangan yang idealis dan romantis. Seta romantis guyumu kok ngono to, Mas? Lumrah wong ayu wong gagah gedhe dhuwur kuwi nek guyu ya ngene iki. Ngene iki gagah gedhe dhuwur. Kowe aja nyawang mung kasating netra wong ayu. Lah piye? Aku moko ngomah gagah gedhe dhuwur. Lah, Gandeng cuaca kene dingin rodok mengkeret. Sapa guyu banter asem. Jenengan nyepelekke kula. Ya ora. Ora. Pegah aku nek ngono kuwi. Mulih lho aku lho. Ya Ndak mulih kono. Mulih ya. Ora engko sik. Sik. Kesusu nyapa to, Bu? Malah nyapa to jenengan? Iya. Sing kacamotenan nyawang aku terus lho. Oh iya tau jaketan kuwi mau lho kuwi. Sik to, sampean Lho pancen wayange ning kene madhep menghadape yo kesini to ya. Alah ora kok nek madhepe mriku ketara madhepe ning aku terus kok. Lah iki season limbukan mesti madhep ning pesinden. Kowe kok bintang GR. tamu niki sampean kok ya sing disawangi sampean to ya. Nggih to, Mbak, jenengan seneng aku to. Lho ram lambe. Ora.
Ning tenan bareng sisa sing ngitani iki lho. Gendong cah cilik. Sing gendong cah cilik. Aku nek nyawang cah cilik atiku keronto-ronto. Kono ki ngendi? Kono ki ngendi? Kulone. Kok sebabe kok iso keronto-ronto nyang cah cilik? Aku nek nyawang cah cilik keronto-ronto Pak. Sebabe Kelingan anakku. perkara Anakku ning omah ngene iki dimong sapa aku ngono. Lho bareng kelingan sing gedhe. Lah kok lali bojoku aku. wong edan. Yo tetep digandrung. Kono ki kulon. Wis ora perlu ngarahke pengampun kiblat ana dibaleni. Dere iki ora nggon kiblat, dere kuwi mau ngono baleni. Ngampil tintinganipun pelok Rama. Wah, pelok. Nggih, no pelok biasa mawon. Weh, ngerti pelok jebule. Alah gak paham jenengan iki pelok biasa. Tulisane PLB iki berarti B-ne biasa. Biasa. Pelok biasa. Tak kira pelok bem. Alah gak paham jenengan. Ora. Pelok biasa nek iki pelok baru. Barang. BR baru. Oh iya. Baru niki pelok biasa niku pelok baru. Nggih. Nggih, baru jadi. Paling arep gandrung. Iya ning tahu. Alah lawas niku. Lawas niku. Niku rak kono-kono gak paham. Gak paham sastra niku. Coba piye? Bapak Pocong. Aja pocong sing romantis iki apa? Oh iya. Telune sepinten? Beda karo Prodadi ya, Pak? Oh nggih. Lulu. Lumonem, ampun diwarai to. Lumonem. Duh jagat dik wabah torong. Gentak gentung. Piye ta jane sire? Aku nek mbok iringi bingung ya. Lah ya padha wae. Kan Aja diringi pelok, mergo gamelane dekne ning omah ki slendro. Dekne ora kulino. Do jagate Yayi. Bathara. Yes niku lho. Ngono. Yayi Kalimayat, Yayi. Kali nyamat. Sinten? Nyamat. Oh alah. Tunggale nyamat terus Sinomo apa kene? Parijoto. Welas sompring dasih kang nandhang kingking. Digandeng. Alah. Piye to, Mas? Meripate. Lah mare fokus mriki kok ngisor gak roh nenek sandungan no. Ana watune ora pirsa. Benci aku lho. Lah padune arep jlungup ning gone imahe kaken alesan. Lah penake gareng rak gur niku to, Pak. Jenengan apa nggih saged? Ora iso. Guyune iki ra akeh-akeh wong gandrung iki. Sithik ae. Sithik ae. Ngono. Lah, ping 3. Ping Ngono wae. ji. Ro. Lu. Ora usah diucapke lu. Oh, mboten dilungi. Batin ya. Oh, batin. Nanong. Wala tini laragarawa sa tuhu. Rambutku nang tumane apa piye? Tumane mlaku, Nduk. Ngece, ngenyek kowe. Mboten nyak Yayi. Ping 3. Oh. Nah, wis ngono ae. Pripun Yayi kudu ngentut. Mboten, Kang Mas. Ana sinden digantung aku kudu ngentut. Benci aku iki, Mang. Wong ayu. Tampet kok, Mas. Gelem tak pundhut garwa Yayi. Oh iya. Ceritane kowe, mat mongso borong, mosok kowe arep nolak karo tresnaku. Monggo aku bagus gagah gede dhuwur. Kleru. Nah, Dadya kandila ning tias. Senengane iki lho ngambu-ngambu tangan. Tanganku dhewe lho. Ora tanganku to? Ora mungkin no, aku menjaga perasaan istri kok. coba balene piye mau? Piye?
tanganku muntir. Wong ngambung tangane dhewe kok bangga. Setidaknya berani. Apakah dikau berani? Ora. Paling upama jenengan wani iki lho, gur ngambung tangane Bu Yuyun mergo tandha bekti salim. Nyuwun pangapunten Pak Igit. Mboten napa-napa nggih Pak Igit. Ha sumangga. Injih. Iya. Ulun datan pisah haki gangsa rambut sawangen kaya apa Yayi? Lah apa kowe? Lah apa? Kae ngono bakul jagung bakar. Lah hubungane kok nyamang bakul jagung arep tuku jagung kok. Kok ngisini-sini pacaran karo sinden kok gandrung sini ana tutuke jagung. Mbok sak orarane tak tumbaske perumnas Yayi. Tak tumbaske mobil Yayi. Alah Yayi. Nek gur perumnas mobil ngomah eding telecek pirang-pirang. Kuatah. Lah mobil pirang-pirang, perumnas pirang-pirang, wae wong-wong. Gone wong jumukke. Lah nek bener to ngendi apa ngucape kula wau. Ngantek ngendikan kleru ta. Ngomah ki pirang-pirang, wae wong-wong. Aku yo pirang-pirang tak tumpuk ning jero lemari tak ade bifet tak toto cilik-cilik ketok apik ya. Kae jenenge mainan. Lak mobil. Yo. Bacotke Kang Mas. Kalamun datan pi nang yo Ngopo kuwi? wayang wong. Srisik wayang wong ya. Serisik. Serisik ki alon-alon ora kaya ngono kuwi. Lah saking gagah pintere anggone Srisik. Nek Mbak Ida paling Gagah gede duri ya. ah nek aku gandeng wong gesit ya. Ya. Patute ben radem nih lho, Mas. Iya. Halo wong tumekeng lali. Upama Mbak Ima dadi kembang kowe dadi apa? Aku kang bakal dadi tawone ya. Sebabe tak entup. Aduh. Nek Mbak Ima dadi asbak kowe dadi apane, Reng? Aku dadi rokoke. Sebabe Kena nggo necek tak cecek rokoke. nek Mbak Ima dadi kompor kowe dadi apane? Aku diseret. Sebabe Ngono nek nganti umup banyune kutah tak turi. nek Mbak Ima dadi ambulan kowe dadi apane, Reng? Ya ben ketok kompak isine ambulan apa? Geser. Nek kembang kan tawon. Ya kowe takono kaya aku. Oh kaya ngono. Kowe ngono. Upama Mbak Ima dadi kembang, jenengan dadi napa Pak Iki? Aku bakal dadi tawon. Sebabe. Tak entup. Nek Mbak Ima dadi kompor, jenengan dadi napa Pak Iki? Dadi cerete. Sebabe. Ndak dino nangkring terus. Nek Mbak Ima dadi ambulan, jenengan dadi apa Pak Iki? Aku dadi sopire. Lah mayite. Iki. Lho, sopir ambulan iki jasane akeh lho, Reng, aja nyepeleke lho. Lah ning tiba mayit kok aku to, Pak? Gur umpama kowe kok pisan-pisan ya ora apa-apa, Reng. Oh, gladi bersih. Nggih. Ngono modele kene ya. Gak apa-apa nun sewu Bu, gak apa-apa gak tak bales. Pak Iki tapi tak bales kancane akeh kok. Ora masalah, bales ora masalah, wong fair kok. Biyayi kene wis ngerti SDM-e Gareng karo dalang karo kanca-kanca cakran iki memang kadoan. Secara berpikir memang kadoan. Pomene kowe karo Mbak Ima kowe nyepelekke Mbak Ima, gandrung Mbak Ima jak guyon. Secara kepinteran kowe iki adoh karo Mbak Ima. Ngono lho. Kok iso? Lho, dibuktikan. Oke. Oh. Dengan cara apa Pak Igit? Lho biasa. Berbagai ilmu matematika wae sing sederhana. Oke, siap. Mbak Ima. Kula diduar Mbak Ima matematika. 5 tambah 5 berapa Mbak Ima? 10. 10. Pinter Mbak Ima, 2 tambah 2 berapa? 4. Hah, pinter, cepet. Pas Gareng. Oke, 10. Oh, wong goblok iki ngono kuwi. Kemeruh, keminter, jawab sik. Iki ciri-cirine wong goblok. Kurang rampung pertanyaan.
pertanyaane kok. Lah gak padha kene, Pak. Beda no. Mbak Ima 5 tambah 5 Mbak Ima. 10. 2 tambah 2. 4. Mas Gareng. Oke. 5 tambah 2 tambah 4 tambah 3 dibagi 4. Ora iso. Cengenges-cengenges. Mbak Ima 3 tambah 3 berapa, Mbak? 6. 4 tambah 4? 8. Mas Gareng? 6. Urung. 3 tambah 7 tambah 4 tambah 2 dibagi 4. Bingung. SDM rendah. Mas Gareng? Ya, Bu. Telek wedhus jenenge apa, Mas? Serindil, Telek sapi? lecong, Ya telek pitik? lencong. Lah nek ditakoni telek lancar. Nek matematika blas ora lancar mergo kene iki telek tok. Ngono kok arep umuk ning kene. Nuwun sewu Pak Git. Apa? Upama ning jenengan pas liwat. Aku mah liwat, aku lagi mayang wis ora liwat-liwatan. Iya, masa dalang kok kon mlaku-mlaku. Upama jenengan pas mayang. Iya, mayang. Delalah ngarep kono kok enek pitik terus nelek terus jenengan piye? Lah aku tetep mayang. Ya ora mambu lho, Pak. Ora mampu. Lah nek upama ning pertelon ana letong, telek sapi, kowe liwat kowe terus piye? Ngalih Njukuk karung ngarepmu adai. Heeh. Ayo. mlaku. Alah, mlaku arep mbok entekne iki mau, mbok sampari arep mbok jukuk piring, mbok pangan. Iya. Ngono kok ngaku wong cerdas. aja nesu, Arep ning ndi? Jipuk karung ade letong. Aja nesu. Aja nesu. Wong ngene ra mudeng kok ora soal cerita, Mbak Ima. Nggih. Mangga sekilo harganya 10.000. Kalau membeli 2 kilo berapa, Mbak Ima? 20.000. Pinter. Aku ya iso kuwi. Anggur sekilo harganya 20.000, Mas Gareng. Nggih. Pertanyaannya siapa yang jual anggur? Sapa, Mas? Ora iso. Reng. Mriki sing dodolan anggur sapa, Bu? Ora enek. Mbak Ima saged ngertos? Saged. Sinten Mbak sing dodol anggur? Aku ngono kok. Oh, ben pinter 100. Iki sing dene dodol anggur. Reng, telek pitik jenenge apa, Reng? Lencong. Telek wedhus? Serintil. Sapi? Letong. Telek tok pikiran. Oke, siap. Hei. Ndi? Apa yang golek karung ngade letong? Kalah ora? 5 tambah 5 piro, Mbak Imas? 10. Loro tambah loro. 4. 20.000 bagi 200 selawe swidak papat piro? 327. Nah, bener iku. Pinter, cah Penting kan pinter. iku. Pinter cepet jawabe. Percaya apa ora kowe? Ya ora, Pak. Itu keneh kok bener 327. Kene iki utek komputer padane. Hitungane kula 326 ya, Pak. Alah salah kowe kuwi. Oh ya bener lho. Kandhane kok. Wis gak apa-apa. Oh, iya. Aku goblok lah pangananku trek lah penting aworku wong ayu-ayu. Iya, Timbang Pak. kono wong pinter pangane spaghetti awore debok. Ra masalah. Ning debok karo aku putih kono lho, Mas. Putih ndi? Putih kono lho. Lah ning debok rak gak bergerak nek kamu kan bergerak. Oh, iya, ya. Gak percaya? Ayo kita Wong bergerak. Wong edan nyidam sari Mbak Iman nyidam sari. Oh iya, coba kaya ngapa nyidam sari. Mumpung ana Mas. Gare wis rampung to bawamu, Reng? Sampun. Pak. Bawa apa aja kowe mau kuwi aja? Mau pangkur ngrenas. Pangrenas iki diringi malah apik. Jane ning kok diringi grogi ya, Pak. Soale cengkoke gak koyo Prodadi. Pangkur ngrenas iki ngiringi langen Driyan apa Driasmara kae ya. Nggih, leres niku. Do jagat dewa Bathara. Lah niku kula jaman gandrung mbok wedok karon sih diringi niku tak setelke kaset. Wah, gayeng epo. Iya. Mbok wedok nek joget langsung ngene. Wedok kok ngono. Lah wonge lemu gek ndi kok. Buka saking vokal Mbak Ima. Upama ya. Upama sliramu segar mati, aku kumbang idam sari. Gonggone. Upama sliramu margi wong bagus, aku kang bakal
Sembah nuwun. Matur nuwun wong ayu. Nggih, iki dulur-dulur saka Lengkong Garung do rombongan Pak Kadus, Pak Bayan do rawuh. Alhamdulillah. Nggih, sembah nuwun Pak Rawiarca. Komplit iki. Ha iya, heeh, ning Lengkong. Jane wis kangen karo awake dhewe. Ha iya, heeh. Sembah nuwun padha rawuh. Nggih. Matur nuwun dipantau Mas Komir juragane rancaan. Oh iya. Komplit sing rawuh pokoke Pak Ikit. Nggih, sembah Ora nuwun saking ngomongaken para sepuh, para nem-neman nggih komplit. Nek kono-kono cah nom lak do alergi wayangan to Pak E. Leres. Nyatane mriki sing nom-nom nggih tesih tumblek-blek luar biasa. Tumblek-blek. Ketok iki ora kepengin nonton wayang kok sing nom. Lah nonton apa? Nonton aku. Iya. Anakku bagus. Waduh, wah gayamu. Iki sembah nuwun dipantau Pak Afif saking Pasian Tuban. Salam nggih kanca-kanca Cakraningrat Fans Club ingkang nobar sedaya. WCFC Kudus Semarang sampai rawuh. Matur nuwun. Nah, coba iki Mbak Ida Lala. Oke. Iki sing kelahiran Wonosobo, sing saiki hijrah ning Surakarta Adiningrat. Nggih. Ya diaturi jumeneng. Heeh ngene. Ya disepoti. Heeh. Tembangke sing penak. Saya mau tamasya berkeliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya lakukan becak, kereta tak berkuda. Becak, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat kanan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becak berlari, kereta tak berhenti. Becak, tolong hati-hati. Dalu Mbak Ida Lala. Sugeng dalu. Menika saged sowan wonten Kabupaten Wonosobo daerah jenengan. Nggih. Menika jenengan aslinipun Wonosobone pundi Mbak Ida? Kepil, Mas. Kepil iku kecamatan. Kepil kecamatanipun Kepil. Kepil, desane? Desane Kagungan. Kagungan. Kagungane sinten? Kagunganipun bapake. Oh, Kepil. Ngaten nggih. Ya. Perbatasan kalian Purworejo Magelang. Woi ngapak ya. Ora. Ora ngapak ya. Kaya basane Magelangan nek cara Magelangan. mriko, Oh, nggih. nggih. Nek Jadi sedaerah Wonosobo itu bahasanya sendiri-sendiri. macem-macem Mas, Macem-macem. nggih. Nek mriki pun ngapak dereng ya. Mriki pun ngapak napa dereng, Pak? Dereng. Biasa bae. Ngapak sithik. Oh, prige ngono. Prige. Nyong. Nyong. DE apa DK? Deke. DK. Ana sing sira apa ora? Ora nana. Ora nana. Orang ngapak ora kepenak lho. Iya, kudune ngapak. Ya ora apa-apa ngapake dewek-dewek. Dewek-dewek iya. Nek ini dewek-dewek apa dewek-dewek? Dewek-dewek. Dewek-dewek lah. Iya. Mas Bari, ultra plus Mas mumet dasku. Ndasmu kena ngopo? Mumet kok ngomong kok ora cetha iki apa. Cara kene piye? Ya kaya carane dewek-dewek Indonesia kan jembar ombo. Dadi apa? Ngrembug Indonesia kula ndek bar padu, Pak. Sebabe. Bisane. Kula niki lak bar dolan teng Tangerang. Heeh, terus Pak D kula teng Tangerang mriku. Jakarta. Iya. Jakarta. Ya. Nek kono O kan ada di A. Iya nang kene kan Jakarta. Nah nek kono Jakarta. Iya. Piye. Lah teng mriku Pak D arep benakno kentheng golek ondo. Heeh. Perintah aku
Lereng, tulung silahke ondo nggone Mbak Ida rak ngono. Iya. Tanggane jenenge Mbak Ida. Oh, tanggane kana jenenge Mbak Ida. Aku yo matur karo Bu Ida niku wau. Bu Ida lah nganggo daster, gak dastere tipis rada Semriwing gak? Heeh. Saking semrawange dadi semriwing. Ngomongmu piye? Mohon maaf Bu Ida karena di Jakarta kan, Ya. Tangerang kan bahasa Indonesia. Ya. Mohon maaf Bu Ida, saya suruh Pak D mau pinjem Anda, mau dinaikin Pak D buat menaikin trennya. Lambemu. Lah ya kleru kaya ngono ora. Ondo iki ora anda. Lah napa? Ondo ya ondo. Nah. Tangga. Apa? Tangga. Tanggane sapa? Tanggamu. Lah sing duwe tangga ki Bu Ida kok wong tanggane ra duwe kok. Yo. Sing disilih kuwi tanggane Bu Ida. Oh, tanggane Bu Ida ra duwe ondo, sing duwe ondo Bu Ida. Bar njaluk ultra flu bar ganti aku sing ngono omongan wong iki. Slendro menyuruh Pak Pitaya. Ngok pitaya tadi. Iya cara kene pitaya lah. Oh iya. Iya. Pitoyo kayak ngono ya, mbok ya bener apa ora? Iya, lah nyong isi kelingan ya lumayan Sigit lah. Arianto. Sigit Arianta. Oh, Arianta, iya. Ya ora ya. Pak Sigit. Ida Dadi Lala, ora betul ya? Ida Lala, iya. Iya, Ida Lala, betul. Pak Sigit keprimen sih kabare Rika. Kok Rika? Rika. Deke. Deke. Samang sehat? Alhamdulillah sehat lah. Waras? Inyong waras. Rika? Waras? Gak mudeng aku. Sehat. Oh, sehat. Sehat. Nek cara mriki ngerokok nama Mbak Ida bahasanya? Udut. Udut. Eh. Nek lair ke? Mana? Manak. Oh. Ana maning sing luwih kasar. Apa? Ndoboli. Oh, anak sih ndoboli. Iya. Ndoboli. Ndoboli. Sesuk ngedeke rumah sakit ndoboli. Korban lagi. Korban rumah sakit untuk bersalin gitu. Ya rumah sakit bersalin toh Oh, Pak, iya. kok ndoboli. Lah kan jenenge kayak ngono kok. Ane ya ora patut mosok rumah sakit ndoboli. Coba tembange eling-eling Banyumasan ki. Oh. Wah, cocok iki Mbak Ida. Nggih. Raden Arya Werkudara. Jajak. Werkudara. Oh, Werkudara. Deke sing dadi werkudarane. Oh, aku Werkudara. Ya. Ana tangane keprimen. gatuke ora. Ya luru dhisik tak apa ngono lah. Suling mosok Gedang. suling. Ya suling ya bisa. Ora ana gedang ya suling. Kedawan tapi ya mosok Kowe nek nganti kukune. pecah tak kelem kowe. Bisa Malah ra kayak arep anggar. Iki mono jenenge suling sing digawe brengsing wis garing. Lah nyebul iso jejeg iso miring, sing nyebul Kae iso lho. kemu ben ora kecing. Nah. Oke. Ayo Mbak Ida. Ya. Raden Arya Werkudara. Lumayan jogete. Heeh. Ngapa kowe? Gatel. Oh, Lah wayang pura entuk iya. gatelen. Gatel kakeleke. Iya. Iya. Iki ra percaya tilik ono. Sudi. Nyata lamun Nyata lamun. Nah. satria Puru dadi Jodipati kencing, kula kencing. Kok kencing aku Apa? sapa? Apa langgane? Jodipati. Oh ya jadi pati. Prekese kenang apa Deke? Gringgingen kanyepen. Oh, alah. Werkudara kaken pula sih. Iya. Olahraga ya. Keprimen sih Rika aja kayak gue lah. Angsal raga. Ngopo kuwi? Angop. Angop. Oh iya. Werkudara mbok suarane gede. Nggih Ora. Pak Dalang nggih. Werkudara sih suaranya gede, nemen. Aja kayak gue. Contohnya Pak. Contohnya kayak nyong. Ya. Lah, cangkeme kayak Pak Dalang kayak ngono bisa apa ora? Kayak apa? Kayak Pak Dalang kayak ngono suarane. Mau cangkeme. Cangkemmu dhewe. Eh, Kurang gede. Kurang gede lah. Ri. Gede meneng. Gede maning. Maning. memper nek ora payu ndalang lho suarane kayak ngono ora bisa dadi werkudara. Dadi dalang kurang gede, dadi gareng gegeden Gegeden. suaramu. Eh,
Aku nek mayang kan gak ngetokno Werkudara. Oh iya. Ngono. Oh iya ya, heeh. Pandora metu kok. Terus ini Mbak Kayu. Gedek wak simbar jajan. Lulusan SMKI Yogyakarta kiye. Lah nek celuk-celuk jenengku lah apa? Kok iso? Simbar jajak dalem. Jaja. Jenengku. Dodo artinya. Lah nyoh. Lah. Siapa sing gelem? Alah menolak nek wong akeh nek dhewekane WA wae nok dadah. Gajal prige. Yen ngandika ngapa sih jeke anteng kok bisa apa ora? Tak sumet ndase. Syukur. Kayak mercone disumet. Lah kuwi ira-iran kuwi lek kaya pucuke mercon. Aku lek wis ganti reng sumben nek ketemu aku ira-irane aja kuwi neh. Kuwi ira-iran elek digawa para manusaba. Isin aku ngene. Ah wis kok Pak regine Pak. Wah semane Aku ajeng ganti regane larang kok Pak. pesen Mas Rangga sing Jaipong kuwi iso gawe ira-iran. Estu Mas Rangga? Lho. Nek estu kula pesen tenan iki. Diukur ndase gedene rana. Ndase, ndase. Alah padake. Apa? Ndas truk apa ngono wis apa-apa. Ora. Mungkin sing ngurusi Pak Igit Mas Rangga. Apamu aku ngurusi. Terus ki Mbak kita. Pindah kontor. Ira-iran gareng sing mriyayi lah. Kene brom apa prada kabeh, polos, prada biur kaya kiye. Adlah ora rupane kaya arum manis warna-warni abang ijo. Jan cebleh bentuke elek. Ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa wong kulo mai dhewe ora tau ngajak lho. Terus Dasar satria prawira rama. heling Heling kula heling gunungane Senapati. Oke ya.
biasa. Luar biasa. Lah Ida suarane iso apik tenan kowe lah, luar biasa. Sing gendang ya luar biasa. Wis Wah. mirip pokoknya mirip. Jos Mas Rangga. Sekarane ya komplit lho Mas Rangga iki Banyumas, Banyuwangi, Banyudono, pokoke kok iso kabeh. Banyu asin. Nggih. Nggih. Pokoke kabeh mirip-mirip kabeh wisan ngono. Nggih, leres. Luar Pancen biasa. kene tayupan ndek bengi. Nggih. Tayupan iki wis meh mirip-mirip kono, beda karo lenggeran, beda. Oh, ngaten. Nggih, tayub kene. Nggih, luar Mbak Ida biasa. kon lenggeran ya pinter. Ngono, wong asli wong piyai kene. Ya. Coba iki tak golekke pesinden sing lemah lembut sing kira-kira Sinten, cocok Pak, eh? karo kowe. Lemah lembut, cocok sing nek. halus cocok karo kowe. Kok aku Janaka mesti engko Srika anu, Sembadra. Betul. Nggih, nek Mbak Ida niku rak Sri Kandi. Sri Kandi Rada lah ya. bergas, cancut Taliwondo. Menika Mbak Deni saking Nganjuk. Oke. Ngene Mbak Deni yang lemah lembut kene ben ngadeg. Coba do nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel. Takoni kuwi lemah lembut Reng. Wilujeng dalu wong ayu. Nggih, wilujeng dalu. Nuwun sewu pisan melih nggih Pak nggih. Iya pisane ra. Kok menawa wau dereng siap piyayinipun. Wilujeng dalu wong ayu. Nggih, wilujeng dalu Mas Gareng. Oh, lemah lembut. Lemah lembut iki. Ngeten iki lemah lembut, Pak. Nggih. Nggih niki Takoni jenenge niki sapa? lemah gronjalan, Pak. Nggih, usum 3 lungko iki. Paring asma sinten wong ayu? Sapa? Aku. Malah koyo Ije wong ayu panjenengan kok paring asma sih. Kok dadak takon-takon jenengmu kok waninen sampean? Syukur. Kok dadak ngarani lemah nelo? Alah Ra sungkan karo aku, gak sungkan karo aku. nek jenengan lemah nelo ya nek benere to no. Apane sing nelo? Lah mosok gak paham genah sikar seprapat no. Opone sih sigar seprapat? Lemahin lho Pak Nelo, lemahin. Sing ndi? Sampean kok kaya ngono karo aku. Lah, Pak. Karo liya-liyane lho mbok sayang-sayang ki mau Mbak Ima mbok gandrung kabeh mbok jak joget Mbak Ida mbok jak joget. Karo aku kok sia-sia kowe. Ngece kowe karo aku, Aduh. Ngece sampean karo aku. Aduh lagi Durga wedi kok saiki. Nyuwun Lho, pangapunten. malah ngalani aku Durga, Sampean Oga. ngece karo ngadeg. Sapa ngomong lugo ngadeg? Iki patine dagelan ya bengi iki. Maju rene, maju. Injih nyuwun pangapunten nuwun sewu amit nggih. Maju. Tak Injih. sigar merapat. Injih. Ampun galak-galak. Injih. Lah wong sampean yo nyerek-nyerekke karo aku sampean kaya ngono karo. Wani karo aku, Wani. Mana wani karo aku? Umuk kowe saiki, pamer Wani karo aku, bagus kowe wani. saiki. Pamer Bagus sih pinter. arep bagus sih. Wani karo aku, Tolong! Tolong! Wani karo aku. Tolong! Pak Hansip kula diperkosa. Lambemu. Lah iki lho ketok udilku. Aku isin aku kowe padune pengen delok udel kowe lele. Oh ala den. Tuwe aku kok Eh? dande tak biacok. Ki sinden po gali dek model. Mbiyen pernah dadi gali Hmm. ning terminal 2 tahun terus latihan ngamen akhirnya tak jak nyinden. Ki mateni wong lho bojone iki dekne nikah wis ping 4. Heh? Sing lanang mati kabeh. Mati kabeh. Kene ngopo? Sing bojo pertama matine kenapa Den Ben? Mati kepidek. Heh? Kepidak sikile mati. Kepidek. Salah turun ning pinggir lawang. Kepidek. Jane bojo apa tekek kepidak mati. Sing bojo nomor 2 Kesamplok, Mas. Hah? Kesamploki mati. Kesamplok lengan ki lho, gak ngerti sampean. Jane bojo apa lampu kesamplok mati. lengene iki ana Aji Brojo Mustine kuwi ora lawaran iki ana gawane. Oh, ana gamane. Gawan. Dian iki. Bojo nomor 3 matine kenapa? Tak idoni. Oh. Kuwi Tak idoni melonyoh. Arep tak idoni apa ya sampean? Nggonku malah urip nek didoni. Ayah. Yo Lil yo. Yo Lil yo. Yo Lil yo.
Lha bocah tahu. Oh. Nembang-nembangi Mbak Deni nggih. Oke. Ojo galak-galak ya aku wedi aku. Ora aku ora galak kok. Eling to, biyen ning kos sing bayar sapa kos-kosan kae? Sing bayar sapa? Bapakmu no. Oh. Tak kira nek kowe. Ya ora mungkin no Pak wong kula dhewe kos-kosan yo njaluk kok. Kowe njaluk saras. Biyen masuk angin sing ngeroki yo aku no Den. Alah kaya ngerti-ngerti yo. Alah mosok gak paham mo Den. Nyapa? Alah tohmu gedhi ning ngene no. Ning ndi? Biyen masuk angin iki telepon, "Jak tulung aku masuk angin tak keroki." Terus Modelmu. Terus nek toh ketok teng mriki. mengucapkan apa Mbak Deni datang warga Dukuh Sontenayan ingkang ngadani merti dusun. Nggih, mugi-mugi warga dusun Sontenayan tansah ayem tentrem bagya mulya, murah sandang kelawan pangan. Amin. Amin. Coba ditembangke gandrung pangkur. Oke. Sing mesra karo Garing Jajak Den bengi iki kepeksa. Oke. Nadyan ta rada mutah dimpet sithik Den. Wah, ambune Sing ra ga- karo-karoan. Sing gandrung kula kok ngenyak aku to Den. Ambumu lho menyebar sak lapangan. Sing gandrung Deni. Oh, oke, berarti aku sing bagus. Iya. Kono edanan aku. Iya. Oke, wong ayu. Kangen kutan. Nyapa kok ngono kuwi? Aku rek omoh mbok gandrung. Jual mahal. Jual mahal. Murah era tak tuku kok. Syukur. Ora mbok tuku wong ora didet kok. Gak. Lagi lagi golek. Oh iya. Pripun Budian? Murah purun. Nambang ya. Ya Bang, mosok takon nadan. Oh, ngono. Sik konsentrasi karo kopi lho. Ini wayangan iki rampungnya nanti jam 4:30, jam 5. Setengah 5. Wah, Nanti kok jam setengah 5? 5 toh, Mas? Ah. Biasanya setengah 7 kok, Oh iya toh. Heeh. Kurang padang. Yo kita wancini sholat subuh yo harus menghormati. Nggih. Itu sholat. Wah, sing nonton sampai kemulan anduk. Oh iya. Saking ademe ana. Nggih, Adem. disimak kanca-kanca CFC Ngayuk Jakarta, Pak Nggih, Bintoro sak kanca nggih. matur nuwun. Enden kangen. Kangen ku tanpa Kok dilebokke Masya katresnan. Allah, suarane apik Get- getipong. Saking senengi lho, Pak. Suara apik epol. Aja nganti tumbuk sesuk bengi ya. Ora. Lagune kudu beda kabeh. Beda. Kamangka lagi pilek aku Mas iki. Wah, pilek apik ngene. Pilek iki. Dane ora pilek, Dok. Wah. Ngene iki tukon piro ngene iki. Gratis. Mung sliramu. Mong sliramu kang dadi talanging ati Komentarmu piye Reng tentang Mbak Deni Reng? Suarane Reng. Sae, Pak. Weh. Kula nuwun sewu tak mriko sekedap. Lah Thank you ya, ngopo? Mas. Mas kopi, kula mang damel ke setunggal kok gulone dipisah ya, Mas. 2 kilo ya, Mas. Warep mok dol kok gulone. Nah, kula nggih warung kok, Pak. Wong edian. Suaramu apik, Yai. Apa ya? Wah, suaramu jos. Ya gur kelakuanmu diperbaiki sithik. Lambemu Alah, kula paham no, kos-kosane aku ngerti biyen. no. Apa iya? Alah, aku entuk bojo iki ya gara-gara mendem no, Pak. Wawur ae. Alah. Wawur ae sing ning kos-kosan ya dadi bojoku saiki kuwi. Utuh, sing dhek men brewok tok lele. Alah. Sopo? Dhek men rada ireng kok. Ora ono. Sing saiki rada merongos tok lele. Lambene Apa gak iya? ora. Oh, ganti neh pisan. Ora ya gur sitok tok. Gonta ganti saiki. Sumpah sitok tok. Jane mbok dol piro rek sop? Ora Laris. sumpah sitok tok. Buntel terus godhong pincuan. apa? Bocah elek luwes kok ya intuan. Omonganmu iki pelinteng kok kene. Aku apal banget to cah iki. Mantane Mantane kok apal toe barang. Lah mantane mbiyen ya sakos karo aku barang kok.
Guyu kowe lele. Matane. Alah kebongkar kae ora aku lele. Salahmu aku piye njaluk gak mbok kei. Wong edan ngono ilmumu. Nek Lila aman. Wong nurut banget karo aku kok aman. Aman. Oh nek manut karo kowe ku aman. Aman. Ora manut kok. Aku ya ora sudi manut karo kowe. Ayo bacotke Den. Alah gagas lah bede jajak. Lah iya kok kok gawe ukara. Nggo nglipur ati nok ditinggal Indri ya. Padune ra ketekan karo Indri. Ayo Den. Aku ora diundang. Waslamas anggon gunungku. Nanging hamong laleda. Ana truk muat sapi kok Temanggung marang Wonosobo Reng. Nggih. Pripun niku? Ana sapi isine 10 Nggih, ana ning dhuwur truk dhuwur truk. kok Temanggung perjalanan ke Wonosobo. Ya. Ning tengah dalan sapi 10 mau ana sing mencolot loro. Sapine sing ning truk jumlahe pira? Ya 8 to, Pak. Kono mbok takoke kok cah cilik jenengan lho. Salah. Piye to saiki? Sapi kok Temanggung Kok Temanggung? muat truk marang Wonosobo. Wonosobo. Nggih, isine sapi 10. 10. Ning jero bak ki ana sing mencolot loro. Mencolot loro. Tekan Wonosobo sapine pira? Ijek 8 kuwi pertanyaan cah cilik, Pak Git. Salah. Lah, Ya tetep 10 kok 8 apa? lah kok iso? Lah, gur mencolot ning nggon mak kluthik ngono tok. Ora mencolot metu. Kuwi ya nek kletonge, Pak. Ora ono wis tarsi. Tak adani Pak kletonge. Kalah terus kowe. Sapi madhep ngalor buntute ning ndi? Kidul. Nek sapi madhep ngulon buntute ning ndi? Etan. Salah. Sapi madhep ngalor buntute ning ndi? Kidul. Sapi madhep ngulon buntute ning ndi? Etan. Salah. Ya buntute tetep ning kidul. Lah kok iso? Sapine mung noleh ngene tok. Kuwi ya nek kletonge, Pak. Ora enek. Tak adani kletonge, Pak. Ya aku sik urung tuk bahan aku. Ya omongi nek isine telek tok ya ngono kuwi. Iya. Rampung Den. Iki ya telek tok iya. Tak tau apuk cangkemmu. Agak ndang to. Ngelingono rikala tiraka pungkur. Ana sapi dibeleh gulune mati, daginge sah napa mboten? Ya sah ngono. Ora sah. Dibelah sah. Ora sah. Wong ora didongani dadi haram. Sapi sing sah kuwi dibeleh nganggo donga. Nek ora didongani ora sah. Iki piye pertanyaan apa? Lho bener apa, Pak? Sapi nek dibeleh, nek ora didongani dadi sapi haram. Kudu didongani sik, nek ora didongani haram. Nggonku mudin nggonku gur dibatin tok asem ngek ngono kuwi ora. Tungone dibatin. Kuwi ya nek teleh. Terus Hati-hati, Pak Dik. Ya, aja digas, berengeng engko.